Ki awakmu melu ndonga. Mudin kok kaya kon ndonga. Suwe-suwe tak mudasmu lho kowe. Karepku ki iki kan awake dhewe ning gone daleme Pak Sakat. Apa meneh ngarepe ya enek musala. Awakmu ndonga kanggo temanten ben mantene ben piye ngono lho. Oh, alah kon Mantene ben piye? ya ben ngono ae. Piye to ki bocah iki lho ya Allah. Lah manten kon. Oh, Angel jaman. Mantene iki lho ben piye? Ben ngono ae. Kak rumah tanggane ben maju lho dikapakne. Disuruh. Oh lho. Wah, lu bosok kowe kok. Jare kon Minimal ki nek ketang klungsu melu kuwi ndonga. Nek cara aku lho ya ndonga ya. Donga kanggo temanten kuwi cukup sithik puas tur jangkep. Napa niku, Cak? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga rumah tanggane dadi rumah tangga sing kebak barokah lan dicedhakke karo wong-wong sing apik. Iki sing penting. berarti ndongane iki anu khusus bahasa Arab. Donga kanggo temanten bahasa Arab boleh, bahasa Jawa boleh. Karek kemampuanmu kabisanmu nggonki. Ya nek aku ya luwung cara Arab, bahasa Arab. Loh, iso ta, Ndal? Lho pripun to rak sampean lak mboten ngerti to. Mas Mondol niku sejatine sinten? Sinten iki? Mas Mondol iki nek karo manten kakung tesih kanca plek. Lho, kalih Mas Anggi? Mas Anggi lak kerja teng Taiwan. Nggih. Lah Mondol niki kan asline Cina. Mondol niki Cina. Klambine Lho klambine kaya Cina. Cina niku Taipei napa pundi? Mboten, Mondol niku Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. sing dadi Cina. Mondol Cina. Cina. Tangga kulon kok jenenge Agus, celukane Agus Londo. Londo niku saking Belanda. Mboten. Bapake bakul telo, mboke bakul londo. Dadi Agus Londo. Mas Mondol Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. Agus Londo, pake bakul telo, mboke bakul londo. Ya padha aku yo duwe nek ngono kuwi. Sapa? Kancaku sinden. Sing jenenge Niken. Sinden jenenge Niken kuwi bapake bakul watu. Mboke bakul jeruk. Diceluk. Diceluk yo Niken. Ora lho sik. Kanggo mik iki lho ben gak macet-macet. Sik dikenahne. Aku kan mak ngomong nek Mondol pake bakul manci, mboke bakul celana diceluk Mondol Cina. Agus pake bakul telo, mboke bakul londo, Agus Londo. Lah Niken ki lho Kancaku sinden jenenge Niken. ya wis paham. Pake bakul watu, Mboke bakul jeruk. berarti Niken diceluk Yo Niken. lah watu karo jeruke mang lho. Watu karo jeruk wis didol kowe. Ora singkatan to, Mang? Ora. Walah tiwas aku terata. Tiwas aku terata. Tuwas tak kira iki Niken tuman. Tiwas aku terata. Ayo kowe saiki ndonga. Aja cengengesan wis ndase kaya bakso beranak. Ngawur. Malah gue ngarani jare kaya lato-lato. Oh iya, melu ngawur sisan. Lah iki apa Nera? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilan dasmu ki ya sapa? Ndonga kanggo temanten cara Arab. Aku paham nek awakmu ki weton pondok aku paham. Aku ya mau kalah karo kowe iki. Iya. Bahasa Arab. Coba jajal Donga kanggo manten. khusus untuk temanten berdua. Sampean amatur nek Mas kagem panjenengan. Mas, ini doa kagem panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kok gesek ya Allah. Geseh iki lho. Kowe iki lho leh ndonga kanggo manten ki lho piye balenono? Basa Arab to. Ya, donga Arab. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Bener. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Wong gendeng, wong edan, wong kucluk kuwi ngono doa tidur donga turu. Lah nek mantan iki wong kucuk ora Jawa pasapah iki. Lah donga turu lho iki kok iso. Mantane randang tidongane kon turu kapan metenge. Oh, nek gak turu-turu kapan metenge Oh. Ya ora ngono, tegese awakmu kan iso menehi resep